Majikan tua wong sing paling sayang ane mah aturaken kesuwun sewu. Keanginan ngopi ning wit srikaya bisa edan papai jihad nene itna minangkane wong tunggul payung dewe. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingat menghormati para bapak dan ibu hadirin sedanten mawon, bahwa pada kesempatan dinten puniki kula minangka kewakilan saking tuan rumah Ibu Jamilah kalian sederek asi yaniku kula ngemban duta warana yen duta naman yang kengkenan warana pengucap sanes pengucape kula pengucape Ibu Jamilah kalian sederek asi sekeluarga sanalika sengen larene ingkang nami Zakaria Agung Pribowo sakit yang beke gadai nazar atau napi gadai kaul lamun senang besuk sehat waras waluya jati jati temang waluya lamun sunatan senang Zakaria bakal ditanggapakan sandiwara aneka tunggal. Nah seniki nazare Ibu Jamilah kalian sederek esi alhamdulillah sampun dilaksanakan dados sekar kentar sekar kentir kentar kegawan ing angin kentir kegawan ing banyu dados budak luar babar luar. Mangga kangge acara selajenge yaniku acara temuan kalian diiringi larasipun pengantin baru. Mangga dumateng ahli warise pami badhe nanjak teng panggung mangga. Oh iya. Mangga. Kangge baris lanang atanapi baris wadon sami-sami turut berdoa kangge lare ingkang nami Zakaria Agung Pribowo ingkang samude hetan mugia lare wau benjang dadosaken lare ingkang soleh berbakti dateng tiang sepah kalihipun uga berguna dateng agama nusa bangsa serta negara amin amin ya rabbal alamin. Mangga diringi kalian pengantin baru. Kelenok Epi. Ayo kangge baris lanang dimulai. Bok pilih sing maksi wong tenteng bengger mangga kula aturi. Sama siang mia turut doa kageng lare wau muga mugia dadosaken lare ingkang soleh. Berbakti datang tiang sepah kalihipun ugi berguna datang agama nusa bangsa dan negara. Mangga acaranya diatur si sebelah lor dikit terus muter ngidul. Ayo kanggo segenap panitia jajaran panitia hajat. Mantas di sawah wadon lan lanang si pengantin manis mesme karoso mae gawe bunga ala gawe bunga ayo kanggo sing ana ning guri mendang dene
amin dadene yen laku iring-iringan, yen laku iring-iringan gawe ribu berbeda kanjeng iringan. Penganten baru pada sekucuk, penganten baru salam tangan karo tamu bangga kanggo panitia parkir ngaturi lahir lan batin mimikan rumah dunia akhirat sumpah jiwa sing dadi lana sumpinge kembang wijaya salam tangan ketemu si karo kenalan, ketemu karo kenalan numpake pizza. Ayo kanggo sing ana ning guri sing ana ning iringan karo sami-sami dongakaken tawang ala barokah kamera rewahu padang senenge mimituan rumah lanang wadoni jelma mulia, jelma mulia sing jadi wadon jondok melati harum mawangi, harum mawangi pantesin semua wadon lan-lan sipan. Ayo kangge sing masih wonten teng Bengker mangga masih dintosi manis mesume karo somae gawe matur kesuwun sanget kangge bapak-bapak lan ibu-ibu hadirin sedherek sedanten mawon ingkang sampun nyukani boalan restu kangge lare kula ingkang nami Zakaria Agung Pribowo mugia lare wau dadosaken lare ingkang soleh berbakti datang tiang sepah kalihipun ugi berguna datang agama nusa bangsa serta negara lan kinten-kinten saking kula atas nama sahibul hajat kirang langkunge kula nyuwun agungipun pangapunten. Dan kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.